angel dipikiraken. Wong wadon gawe cua bae ning wong lanang. Isun si kang minaka dari laki kedereng-dereng ngurusaken priben carane wong gawe seneng ning rumah tangga. Nanging kang dadi wong wadon rupane sembrono bae tindakane yen laki ngloyong melu ngloyong maning. Sampai wae wong lanang tekan ora kesawen ning marata. Gawe cuan kagok temening pikiran sira kumi. Bisa bayangaken yen isun menang ning kampung masih anyaran toang diweteng. Orang nana sanak kanang, orang nana tangga, orang nana raya sedulu ya mi. Yen kita balik mimi ora ana ning matak gawe cuan ning pikiran. Sing endi si mijarep-arep meke katon. Terus tuku obat nyamuk mah ake lamuk pisan ning mah. Tuku apa? Obat lamuk. Ini duku mah panganan baik yang bisa dipangan. Kuku. Ditepak kita milamu deh. Ngayo koti sampai gede-gede kudelangan. Ya mati hari ditepak malamu. Ya mati ya bagian baik. Aja gawe laraning sato. Tunggal umat tunggal ngisi dunia. Mimiti nimang tuku obat lamu masih mending tuku panganan. Disemprot bae tama karo obat semprot mak. Wah, wong priben ya diomongnya aja disemprot aja ditepak aja diobati. Ya mamae wong lamuk je belum diobati belum disemprot. Mikir coba. Toli kita tak menusa sega doyan, iwak doyan, endog doyan, gula doyan, segala-gala doyan. Bareng lamuk mangan roti masak kamota, arep mangan apa lamun dimangan getieng wong. Ya tapi kita sing dicokoti kan larak mak. Ari dialing nang wong lanang sira kusrok ngengkeng bae. Sampeane wong ngrugikaken kita. Lanang ini dipikir si milamuk kadang-kadang nguripi ning umat manusia. Nguripi priben wong nyokoti jes larak. Coba bae dipikir mi gara-gara ananing lamuk ning alam dunia timbul pikiran yang manusia wong pinter-pinter pada gawe obat semprot, pada gawe obat lamuk diolah ning jero pabrik gede-gede. Saben dina pabrike akeh wong kerja mi lanang wadon. Seibarat ning dunya laka lamuk pada mati kabeh mi obat semprote obat lamuke arep kanggo ngobati apa. Lamun pabrike bangkrut mestine wong kerjae pada keder ngulati dalan pangan. Iya, tapi lamu kan ngerugiakan kita, Mak.
Wis gah aja dawa-dawa soal lamuk Mimi mah dia lingakan diwara aja dipateni melas. Iya kan lagi enak-enaknya turu dicokot kan tangi. Yo wis bakal beli gelem deling nang kon melas ning lamuk wis apa jare lah. Tapi wong buktine disemprot, diobati, dipateni, ditepaki wong anggerake bae lamuke ya keder. Iya ya mah ada dia ngobrol ku ngamprak. Ngomong-ngomong mi kita ku anak kabar gembira kang bawa kira. Hah, kabar gembira. Mok menawa gawe seneng ning rumah tangga kita, mok menawa gawe bahagia. Selawas-lawas aja nganti nemoni sengsara. Apa sih ma kabar gembira apa coba? Mama iku mau lunga sing omah gawa duit kira-kira beli akemu 1.000 rupiah. Ngarani mendi. Barang tekaning dalan gede manjing ning kota. Kang pating semliwer kendaraan aneh, gedong dibangun, rumah apa bagus-bagus. Bawa duit 1.000 marani kota. Jalan-jalan bae tekaning kota ngawa duit 1.000. Lagi enak nongkrong kita maca koran ning pinggireng gedong gede. Terus Dumadakan ada wong mider lotremi, wong mider undian, tetuku menawarkan olima. terus mama tuku undian. Tuku undian jare kang dakan. Undian pertama beli tanggung-tanggung hadiah 15 juta. Lamun oli hadiah pertama. 15 juta beli tanggung-tanggung. Hebat ya mak. Hebat. Saiki sun rundingan karo Mimi sebab aro kanggo sapa duit 15 juta bakal beli kanggo wong wadon. Iya ta Mi? Ya iya masa kanggo wong sejen kan kanggo keluarga. Seumpama, seibarat, andai kata misale kita iku oli nomor pertama jebret 15 juta diterima. Pengen ngerukar peng Mimi duit 15 juta kumi coba jare Mimi arep kanggo apa? Deleng mak kayak apa? Ku bagus kertasnya kan. Kin kitu kue pira regane mak? 1.000. Oh regane 1.000. Oh, halus ya. Kin hadiah pertama 15 juta. 15 juta. Oh lamunan oli ya mak bangga temen. Pasti ning oli coba Mimi gagak mikir-mikir 15 juta kagak apa. Hari kita simi wis nekat, wis duwe pandangan, wis duwe rencana, wis duwe keniatan. Kita pengen takoni Mimi wong wadon duit 15 juta arep kanggo apa? Tro gage ngomong mumpung langkah sapa. Oli kan sukiki lamun dibuka kan mak? Cocok bener tanggalnya si Kiki. 15 juta. Ayo, arep kanggo apa? Oli, mak, kita silamun oli undian 15 juta. Hah? Tuku gelang, Hmm. tuku kalung, Hmm. tuku cincin, Hmm. terus makan ning rumah makan, Ah. mangan sing enak-enak, ngurup jaburan sing lejat-lejat, nonton film, pokoknya gue poya-poya mak. Loh, kin kang diarani pendapat kuno, pendapat zaman bengen, pendapat ketinggalan zaman, pendapat beli umum karo wong akeh. Wis ora usumi waktu saiki yen menusa duit poya-poya, Mimi milih jalan kang salah. Iya mak, kamu kita oli 15 juta, pokoknya arpan nyandang cara apa sing lakani kene. Salah.
Salah bak ajari mama. Salah priben. Pemborosan mimi urip kaya kono. Tapi lamun mama, Pendapat kita 15 juta dicelengaken, disimpen, dirawati. oh kuno. Arep disimpen supaya dirayapi. Lo mimi dirayapi. Nyimpen kang bener panggonanane kang kira-kira saben bulan kita bisa nerima keuntunganane. Ble, kita siar tuku gelang, tuku kalung, tuku cincin, makan, minum sing lezat-lezat, sing enak-enak supaya duit kun entok dan dipenasaran. Beli kita beli harapan setuju, bagusnya tak simpen. Beli setuju? Beli. Kita pokoknya pendapat sampean beli setuju. Kita beli akur karpe mimi. Kita beli akun. Bagus disimpan. Beli. Arep go tuku kalung. Beli bisa. Arep go poya-poya. Arep sapa kang nek nang duite bakal kita beli setuju duit sing isun. Sampean repel bae. Jare wong wadon beli setuju. Alah siraiku bakal ngomong toli kenceng otote metu. Ya sampean nih pada baik kita gan. Dia gerakan sirawan. Aduh lanang. Las iki sejroning omahe miskat Ayo, ana wong nangis sapa ayo, kaya rapi itu ayo, angger. loh Ayo. Kita siar tuku kalung. ay yuk Sing enak-enak mong disimpen. nang apa pada apaan ini Ayo. hah yuk miskam nang apa Bagai kon tutup. Digebuk, aduh, digebuk nang laki Digebuk? tulang. lantarannya apa hah Aduh. di laki nirane miskat di Anjing nit. lah nasi kok dingin Bagen wong wadon nurut wong lanang. Ish, kok dingin Bagen wong wadon arepan urip dewek. miskat Wong wadon arepan kenceng dewek, wong wadon arepan nakas dewek. ente lu kena beli dinasehati nang batu Sementara rabi ora nurut wong lanang. Apa bener wong lanang kunyit segala-galane wenang. ya memang wong lanang segala-gala wenang tapi wong kekeluargaanku beli wajib sampai tukaran jogrek tuli ngurusnya kenapa sira Pikiran. anak beli duwe Pikiran jare sira mumpung sira mene, mumpung sira nyakseni, siapa kang salah, siapa kang bener. prepare coba asal muasale sing sapa Kita dingin iku duwe duit 15 juta. Kita dameni wong wadon. Wong wadon ki duit 15 juta arep kanggo apa? Dheweke jawab, Ya. arep kanggo poya-poya, jadi tuku gelang, tuku kalung, tuku anting, tuku cincin, segala macem, mangan di restoran, ya kelambi kan bagus-bagus. wah jari mengkonon berarti ayo salah ku yo Beli bener bak ajare kita. Duit semono akeh iku disimpen dheweke ngecek kok nggak dipangan rayap. Masa kayak konon ku bener jare sira. salah yo sampeanku bener lagi sampean oh Aku lah emang pengen mangan sing enak-enak kawa sing awit cilik dulu ngalami kalau aku makan ning restoran kayak apa Kok pun duwe duit jar disimpan ya mong kita nih wis kok Cul iki. kat Cul iki. Bodoh. Wis cul. cul iki Nek aduh duit 15 juta kan sate beli gede tambur-anggur dintok nang sedina kunku. duh lah kok meneng-meneng sirahe kang dadi lanange meneng sida Disimpen duite. Ah, menang kudingin sabar anggur 15 juta dintok nang sedina kune. kok kudingin 15 juta entok sedina kune arep memangan apa-apaan maning sirahe maning lah Ai bisa bae wong arep niat ngentong nang duit mami. ya murun arep tuku motor arep tuku sedan mah wong 15 juta iku akeh
Oh, iya cuma repot ditong nang ya belanja aja. Umpamane nih jagat kene ki murah kabeh dagangan, mabur numpak kapal terbang, tuku dagangan kang larang-larang. Bisa dintong nang sedinakan. Tuh. Sekine sira geger bae duit sampai 15 jutaan iku duit ladang segendi. Oh, sira takon asal usuleng duit. Ya. Kita tuku lotre, tuku undian, Oh, 1.000 rupiah. iya. Umpama kita oli hadiah pertama 15 juta, jadi kita umpama Hah? Umpama pripiye nih sirane? ya seibarat oli konon kita kunyalar di wadon. Heeh. Dheweke ngomong arep ngopo-ya-poya, kita emang arep kanggo nyimpen wae. Tuh. Sira iki sampai ngebugi wong wadon duit 15 juta iku duiteku. Oh, lita pribet. Ya lamunan, Mit. Durung wah, sedikit muka sih. Oh, sira ki ya mader lamunan pasang undian saupama oli konon. Umpama ya sapa weruh rezekine wong sira maning. Ya kenapa durung aja sira sampai ngebugi rapinira. Beli nurut sih. Bocah ini ya bener temen siraku ya. Ini wah dodok wah. Jagong, Mit, jagong. Ya sebagian lah. Kesun ya wah, kulaku dipisah wah. Oh, aja maning-maning miskan. Tuli sampiane ku ya yumiskap ya. Duh, Wis mana-mana gawe wedang anak kami gula. bagian lah. Dodok wah, mulai Ya, ke ya. bedang wah. Gawe wedang. Doyan beli wedang panas, Mit. Hah? Doyan wedang panas. Wedang panas ta wedang hangat. Enak amoh lah kebalung-balung. Nah, geden-geden kita mrene gar berak gar buah. Aja kurang pemaklum kami, bisa nih kita jogrek karo wong wadon soten. Yen dipikir-pikir si ora kuat ning naktu ning dina lairan. Wong wadon kita lair dina Kemis, pupute dina Kemis, mulane gandiarani miskem. Lan maninge uga kita ya rupane lair dina Kemis, mulane gandarani Senin miskat, tunggal dina lair. Sing lanang arane miskat, rabine sing wadon arane miskem. Yaiku mulane gan bakat jogrek je kricik-kricik dadi grojok-grojok. Iya, mata ken sirae kang dadi lanang lu, kang bisa menyadari. Non. Serog wah dinum ki wedangnya kopi. Ya, Ayo dinum. Ya. Kop dinum, ayo put seruput, ayo. Wah, lejar ya. Ya gomit, tangan kita galawas beli ketemu. Ongkong kok ya wah kulai ning dapur. Aduh, lamunan bari kodokan bolet kayak nang lenu. Kabar apa Mi? Apa pada waras kabeh? Rabine rani ngumah. Lamun sira keparingan berkawaras, selamat kita melu bunga kanda di baturira. Stroga geng minum, stroga gen jagung, stroga gen jabur. Ya. Turis sira kayak gini biya ning arep rumah iki. Karang lega temen ki Karangira bagian lira ta. Dek wong sejen. Jajangina kayak sira bliweru kabarne, kayak bliweru tritan. Kita timid gawe maning kene soten rantak-rantak, mumpung tanah masih murah. Masih toang durungana tangga durungana batur, bangunan kan masih Miskan. Riben, ayo balik dinum dijawab. Ya. Kin mengkenen ya. Saupama kin mah
Sira kuadren kene gawe omah nang tuang, mati duwe anak. Wah, saja ngecek gua, wae rumah durung tak labur-labur acen durung pragat ini. Ya dudu ngecek. Saupama sira ki ngali bae barisun mana parak-parakan priben yuk. Beli sanggup jagat ira wis padat. Aduh, gangira bae ku gangeng. Wah anake pada metu kabeh tangga-tangan ira kebek gang. Enak sira rame dadi aku. Aduh, wis sanggup kita mah ruwet liwat bae numpak motor tabraki bocah cilik bae. Dadi pengen kang sepi-sepi bae sira mah. Paling seneng jagat sepi kaya kene kita kanggo calon tua aso seneng lega. Kian mengkenen ya kita ini maning merene sote ya lagi lamunan lah pengen jaluk pendapat kang sira. Lamunan priben sira kumaning kaya kita. Saupama ting bating lah. Iya. Ibarate Heeh. kita ki oli rezeki Heeh. bleduk ini kah? Iya. Kah? Ya. Ke sira ki kini tanah ira ki kini parang ira sing ambae ki lamun tak bayari kita priben. Kin mah duduk tanah kita kudu kan ngarep lega matane wong-wong e mbundeke wong endi. Deke wong Iya. ya bagian deke wong kah? Ya wis. Lamun aweh sih Iya. saupama tak bayari Heeh. blak ora. Pareda gamit ya. Nah, terus tanah kian Sira separo ya. Iya. Parek ora ada di tangga ya. Oh. Iya. Tadi kanggo sira separo. Iya. Tapi titip sira ke wenang duwene beli wajib ngadol. Apa sih? Ya tanah kan tanah isun ora. Ya tapi ya duit kita sih mani kita gak bisa tukune orang ninggang parek wae konon. Oh, konon. Lah lamun sira kuat bayari tanah kin setugelan ya. Umpama gini Ya, ya. setugelan dibayari sira. Setugelan dibayari ngisun. Heeh. Lamune sira tanah iku buat dikosongaken ta arep digawe bangunan. Dibangun Bangunnya apa? melu umum zaman kian. Ya apa? Dibangun kang ana gunane. Dibangun kang ana pambrine. Ya. Dibangun kang ana manfaate. Coba pribet. Jare pendapat tebadani sun tanah kian kang setugel arep terbangun pabrik watu kreka. Arep dibangun pabrik apa? Pabrik watu kreka duit. Kurang penghasilan lah. Ya wis kurang ya bagian wong kita kiyenge mengkonon. Watu krekan kader kang seler kang saiji ker gawe pira. Ya cuma dole beli ning jagat dewek mabur kapal-kapalan. Salah, sira ki lamunane salah. Ari Arif bagi kira- sun, setugle tanakin ge arep dibangun apa jare sih? anakin kang dibayari dengan isun. Heeh. Oke, rongokaken. Sekian lagi usume pirang-pirang kendaraan, Heeh. pirang-pirang mobil. Heeh. Arep tak bangun digawe pom bensin. Digawe apa? Pom bensin. Pom bensin. Iya. Pom bensin kanggo ngisi mobil motor. Sedina bae pirang puluh. Larise. Oh nglayani wong tuku drigen kah? Drigenan, mobil apa segala kin garap lebaran tuli waktune. Wah ya jangan nyilakani badan isun mit. Nyelakene pribadi. Sira gawe pom bensin. Heeh. Kita gawe pabrik watu krekan. Sira ku beli ngerti ta, beli weruh tanya ya watu krekan sok gedres-gedres metu geni. Boleh? Lah bakal bensin di parak-parak geni. Ya. Bisa jebul. Kebakaran jebul. Geni sing pom bensin merambat marni pabrik kita. Merembet nih watu. Jebul kebakaran mit. Burak mit pabrik kita. Pegawai kita repan pada mangan apa aja nyilakan ini usaha wong enggak. Siapa sing kebakaran, Mak? Sebenarnya sira maning ah. Ayo priben kira-kira. Ya berarti gara-gara si sira ya aja gawe pabrik batu kerek tadi mengkonon mah. Ya kita sindingin gawe pabrik kunang apa sira sia ngurang-ngurung pompa bensin gawe rujak tamono kira-kira ngulege nganggo mesin ta priben aja gawe pom bensin. Wah ya sebab
kita lu karangnya duwe enek kene, kita yang lamune bareng pengene lu kita pom bensin. Ya kita wis duwe pabrik batu krekan, sira usaha kang kira-kira jagoe kebakaran. Sirahe kang ganti aja gawe pabrik batu kerekan. Sira salin gawe tukang Alah, sirahe kaya batu kekencang. Sira sing engkeng lah. Kata pribadi. Pribadi. Alah, Wis Super yo. Biasa teman, bakal dolan-dolan, toli ubreg-ubregan. Apa urusan apa mani kini? Ya iku sih lagi sampeanku anu gawe bangunan di pabrik batu kerekan yang bakar pabrik bensinnya kita. Lamun maning ya. salah kami wong sirae gawe pom bensin parak pabrik ya bisa kebakaran lah. Wis ga, wah mana balik ah. Biasa teman bakal dolan mene ngobrol lamun jam-jaman. Lengan asbak we sampai kebak. Lah, motor rokok batu rokok enak tuh apa? Iya mit, hari dipikir-pikir kita kung lamun karo sira sampai repan gula. Ya wis habis kata, baliklah. Balik. Kapan-kapan kita dolanan ya mit? Ya, benar. Haring lamun sampai dhuwur-dhuwur pisan. Ayo yo. Sing ngajar bae coba haring lamun tuh. Jadi kini garpan balik. Balik bela, wis permisi ayo. Ya wis. Kapan kita rep dolan ning sirami? Awewe runi rapi ni na sedurung. Bagen kayak kanan gankan kami sobat langka maning ning dunya mung kami dan sering tertilik ning sundu maning toa. Kaya ngapa lamun lakawang marak-marak gawe ketua ning perasa. Ya tapi bakal dolan aja gawe ribut. Majer gani sun gawe mama si turungan tangga kagane tanah kosong tak bangun soten ke poko masih murah regane. Sanajana tembok durung dilabur-labur aja seneng nunggona. Umay ada beli sih kan mama. Aduh Mi sedelat ya Mi gitar keloyong ya. Loyong mendi. Loyong arep dolan mana ning kami tertilik wong kane sering mene ya kita kudu mana kami. Oh arep umay wakamin. Cuan mah ari ngobrol-ngobrol kok aja keduduran coba. Iya. Akibate kok wong lamun. Dadi jogrek kayak orang kudu bener. Ya wis ayo Mi gitar berangkat ya. Hati-hati ya, Ma.
kuyak kita apa kang kadite. Ari wis kayang kenenku ananing paribasan penting petak palawija. Ngelamun krasaning ati malingane uripu kayang kenen bae-bae. Toli priwen kita kejaran Tongboro kita kuarep kanggo nyimpen Tongboro arepan kanggo tetuku. Awan kelawan bengi ora nanamani pikiran isun kubah. Cikurikunan jadi karang apa sih ciri wanci anani membadani sune apa sih ciri wanci ning badane kangkang katiba balwone gori sing ora disangka-sangka. Sisak ngelangune aki apa tetembangan bae pintere wong wadon enak didulang mangap terus. Ya, sampean iku bisa emang maido. Adaran kita wong wadon mama dikawining sampean, endi si rasa senenge, endi si rasa bunga. Malahan ananing paribasane kang kami balung jagung saban dina kudugal bayatin mikiri suki ora gablek anak ya batin ilang anak ya batin ilang. Sedang ngomong. Hah? Kin mamang kenen kang kami Mau sedang ngomong apa? Klambi-klambimu konon ke garang-garing kah? ya sun ya sampean ngetang tuh baru dewek kang yen kita ki kelambi Apa? siji-sijine gari ning awak teles ning awak Pengene pira klambi pira? yambu hari ngaramuni las-lasan mah ya kayak batur kan ala saline konon ka. Iya sirahe jaluke pira duwe klambi Ya kula mah beli akake padu telu tak papat. Tuli dinggo kabeh sesergan. Oh, wedan ya beli gentenan. Rongokaken sampen. Kak batur-batur kok wong sugih apa kak klambi selemari sekoper. Mader kang dinggo si angger bae siji. Sira kowe enak ora digawin kita. Oh, enaknya apa? Oh ya enaknya apa? Klambi mung siji. Dhisik kekumbah sira aku beli. Adem beli petat. Lah, Kalesan ari wong pemales. malas. Lambi memunge aja malah muni tambah ringan. Dasar ari sampean makan kami dasar wong males. Pripun ka? Ah, Yambu hari kayang konon makan kami kita mah pengen iku kenen kini kang tak labu. kenapa? Jangan sugih. Kang kamit hari kulaku hari dunia si wis puku bae ora duwe nanging kulaku bakal karo sampean liar panom bae liar pan kakak bae. Gara papa. Jaluk pegat konon, pengen duwe laki sing sugih.
duduk konon Kang Hamid. Kita kuyak pengen duwe anak konon kaya batur kakang sangu besok bakat tua bokat kula gering bokat sampean gering Pengen duwe anak. ya iya Gemrana, Jogja ning pasar golek-golekan kah. bisa tak kita ada bocah cilik Ya sudah sih lamune pengen duwe anak. nanging pada duwe anak tulasi kang tak lamun awan kelawan bengi kang kami anake kula kang tak lamuni yaiku anak wadon Oke, merongokaken ya. kang ayu pisan Semua jumbo blesak sih. Hari wong pengen duwe anak, wong metu anake maya ayu, ya anak kita, blesak anak kita. ayamu hari blesak manggo apa kepoyokan yang batur buru-buru Ya. gawe hasil Sire bagus, kayak bintang film. Jara pati-pati sampean ngawin kita itu tamu bagus. Ayu. Mau dari melaku si kelempur. Hari dewek mah priwe. Ya beli ya. Ngeriak. Tripin kok, koyokan siswe. Kang kami rangga kelang kula depan ngomong maningkang. Kula si ora pengen lian-liane kang kami. Pengen kuya duwe anak wadon kang ayu. Oh, dadi sirang lamun pengen duwe anak wadon kono. Iya. Salah. Salah priwe. Nok. Hari wong duwe anak wadon iku mung kowe nyusahaken wong tua. Kan diarani nyusahaken ka priben coba. Kang, ro kena bakat anak ayu mah. Di toko kena gelang, di toko kena kalung, dipayati nganti kupure sing bagus. Coba bakal beli padang lirik apa beli bakal gawe hasil. Nah, sirang ngomong kayak konon ya. Duwe anak wadon digelangi, dikalungi, diantingi. Tulis ra kumuni digelangi, dikalungi ku sing endi tuku kalunge jaman sekini ku mas kurarang nih. Oh iya mampan kula kan dasare kudu anak ayu. Ya otomatis bakal di anak ayu akeh kang lamar, akeh kang upai. Lah, anak ayu anak kayak bidadari gari mbok papane melarat jirat menyang grangger. Ayar wong tua melarat ti mah mapan anake ku ayu. Wes dah, isun sih setuju. Setuju Pengen arepan duwe kuwi? anak, bu priben, rong kena. Enak ya kang lanang. Lanang. Wah, Srop. Sebagai lanang? Saupama duwe anak lanang bergojol ora siraku ya. Iya. Terus bocahnya gede. Iya. Jagate panen wayahe derep. Silake anak kang unjal. Ngerti? Ayah angger kitane kangelan hari kaya konon mah. Ya mundak anak wadon. Ayah beli. Sira yang gendong. Ayo gendong ya mapan ayu. Modalnya ku ayu ki anak kita ki. Boro-boro pan gendong mah bocah lanang ki umpreng ki nurubung. Wes gak Yang pengen pengen bisa seneng kita mah. Setuju lah. kita gak bisa setuju bakal sampai pengen dua anak lanang mah gawe ekor gawe rugi bareng kita nih melarat. Berarti sira aku beli mani dengan anak lanang. Sing Ayo. mani anak wadon bae. Ayo sampai ane bleman dengan anak wadon ya kita nih gampang emang anak lanang. Anggo apa? Anak lanang rusak. Ageh Ayo age. Ya serok tak age. anak wadon kang ayu kita harapan dipejet. Sira binurut nang laki. Awas, anak sampean lanang bakal ditekedak tak blebesakan ning lumpur. Ayo nok serok bebesaken. Ageh sampean bro kedak. Ayo serok bebesaken. Serok. Ayo tekan. Sudah enak dewek. Ayo serok. Ayo serok sampean bakal ditek blebesakan anaknya. Temenan. Temenan. Ayo. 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 Anggur-anggur bocah harapan semono ayu ge harapan diedek. Arep ayo arepan apa? Ayo coba serok. Ayo lah. Serok ayo. Serok. Serok. Pak Kamit. Aduh.
Geger apa? Geger apa? Ayo bro kedeken. Sanggine Pak. Sanggine Pak. Bagian Pak, lagi enak aja dipisah Pak. Ayo Srok. Ayo kita mau wadon cakep kaleng yang umpamane. Ibu sampen. Mungkin Pak kula lagi enak Pak tukar ya Pak. Hayo. Tukar enak, ayo wong mangan kopi, boy. Dianggap apa? Kita mau wadon. Gege. Dianggap apa? Gege uling kula palurah. Kula ki beli pak parani ya priben di parani ya priben. Nafsu juga Pak kula ki nafsu. Duga Pak palurah kulane gawang wadon diawiti. Yang anak jarapan dedek. Oh. Bareng-bareng anak-anak jarapan dedek. Ya kenapa sih beli mandi dengan anak isun? Sampean arep ngedek anak wadon. Anak wadon kan arep bakal ngasilaken bak anak lanang kan bakal ngrugiaken. Bodoh. Ibu sampen. Nggih Pak. Kiki tek nasihati kula. Nggih Pak. Kula selaku lurah. Kinti apa kang dadi persoalan Anak, Pak. Anak Pak Lurah. Anak kula wadon. Menang ngrok tok petak pot. Tak giling ra ini. Oke. Wawon peretan. Ibu sampen. Kita nedak sampean geblek. Pak Kamit. Nggih Pak Lurah nggih Pak. Mungkin kula ngomong dingin. Iki wong rumah tangga je cekcok be mekonon. Jare ning tangga batur sejene kan beli prigel, beli pantes. Apa kang dadi persoalan coba pengen weruh. Nafsu, Pak. Amit Pak. Dadine kula bisane wong wadon wani wong lanang sebat wong lanang gawe contoh beli bener. Beli Anak selama wadon sakit. arep dedek Pak. Alah. Ayo edeken anak kita. Ayo sok pletetan anak isun mani. Ayo, anak-anak pletetan. Ayo mit. Kalau sen boke. Ingin kok dikit. Iki kula ki ngomong Pak Kamit. Bapaknya dingklang. Picek. Hari lu ngomong kono. Ya mudah Ibu sampen Pak Kamit. Nun Kula ki dianggep punah apa sih deng sampean. Palura Pak, amit Pak. Nam engko dikit iki kula pan ngomong. Kang dadi persoalanku anak Pak bapak. Duwe anak wadon, Pak. Akhir-akhir dhewe mani anak wadon. Ayah anak wadon bakal ngasilaken Itu mit. ngeboren itu apa segala. Mulai nafsu. Anaknya picek. Iki makenen dingin kon dingin. Dadi sampean iki kang dipersoalaken ku anak konon. Anak, Iki, Pak. Pak. Iki makenen Pak Kamit. Anak kulane ayu mata Iya, itu Pak. iya. Wadon pisan mulus. Wadon anake sampean. Nggih. Lanang anake sampean. Boten ari anak Oh, wadon. aku sih beli nerima, aku beli Bakal nerima mong ngasilaken. gitu anak lanang mong. Makenen bakal sampean beli yang ngingu anak. Mene tekingu dengkula. Mene tekopeni dengkula. Pundi anake duwe pira? Sanggup kula jamin ning anake sampean. Ya kula sih duwe siji anak lanang. Wadon setunggal Pak kula Oh, ga. duwe loro konon. Nggih. Ya bokat sampean beli gelem ngopeni kula. Tang ngopeni kula ya beli apa-apa. Opini Pak. Opini anak kula. Iya, Masih sanggup Pak kula gak masih sanggup. Maksud sanggup kula ga. aku sih anak kang udah dipersoal. Ya mau bae beli demani anak kula ya kang lanang beli demani. Iya anan sampeane ngawiti ning anak kula jarep ngedek semono ayune. Ya wis mene tekingu kula anake sampeane li mene bakal sampean beli mana mene beli. Nemu Pak. Iya Srok. bokat. Anak kirane para kakan. Mene anake mene. Dia anaknya pugulang kaje. Ayo Srok. Dia anake sampean endi? Anu nikun Pak. Saumpama Pak. Saumpama. Ki saumpama kula duwe anak. Hari sebenarnya mah kula sampai jogrek kenteng-kenteng kalian istri kula ki kelamun wong wadon. Hayo hedeken, hayo. Bener iki setan iki. Acak ae Dikit ibu sampen. Engko dingin kok dikit iki. Prepun coba Pak Kamit coba. Nggih artos aku tiang istri kulaku kepengen yang lamune ku duwe anak sebab kulaku sing awit pengantin anyar rumah tangga kelawan sampen ku Pak dereng langpai duwe anak-anak. Oh kono. Ayo Srok. Kok dingin ibu sampen kia wonten kula tak nasihati kula masih ngomong bae riben sih. Sote bocah edan, bocah kampung jelipung. Dadi anake sampeane lanang kundi. Don, Anake lanang lundi. anak sinten? Ya sampeane. Lamon, Pak. Oh nglamun konon. Nggih lamun kula duwe anak lanang, sun enak. Oh dadi sampeane wong lanang kepengene duwe anake lanang, Lanang. ibu sampen kepengen duwe anak Wadon. Ya wong wadon. Nggih. Dadi Ayo. lamunan tak kono. Hedeken, ayo. Oh, iki bocah ki acak-acak sok acak apa? Kula ngomong kok dianggepe apa sih ibu Iki, sampen? Pak.
Ki mekenen kula pesen teng sampean ki. Nggih, Wong Pak. rumah tangga aja cekcok bae, aja tukaran bae. Kowe Nggih, kang Pak. bokatan ubrek bae mekenen nih, sapa kang rugi? Paling Pak Kamit bener ki yang mekaya, ki yang mekaya. Suwun Pak Lurah, suwun lah. Tur nuwun, Pak. Sanggup boten kok dinasehati kula. Nggih, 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 nggih. Aja tukaran. Nggih. Nggih, Pak. Aduh. Sampun lho. Awas banget kula ngeloyong Suwun, sampean Pak. tukaran maning. Mboten Pak, mboten. Kang. Kita kuya ari pikir makam. Emang edan sira, Pak. Bulet sampean kuya. Pedal mah kudu senang kandung karuan sampeane ngotot. Oh. Duh. Andi paran ya. Cak priwe kini. Ya wis brene. Arep ngliwet durung ana beras. Brene. Ah. Kian mengkenen ya. Wis aja ubrek-ubrek kayak mau ya. Kian makaya kang bener sungguh-sungguh bokan isun kelawan siraki durung dikabul kelawan kang kuasa. Ngerti? Nah, mengkono sampeane ngejak tukaran andur lamun. Sira mimiti. Ayo kita mau wadon, Kang. Deh. Disak cangkem bae benak. Bud, Lekas maning. Ayo, brebek. Kan. bud, bud. Wah, Ada. ada umah ya, Min. Ada. Habiskan. Ada kalak. Mana mancing dodok. Ikin Rabini dah. Ya. Kalakan yuk. Mangga, brebek. Aduh. Habiskan. Mancing. Brene. Mrene. Wis. Brene ranggang. Seneng ya yuk. Hari undang-undang aja ganggangan sih. Beluk wong jemis. Kat gandeng. Iya, mele semis. Ning kene ki dodok kan. Aduh, seneng ya. Jadi Rabini Kamit seneng ya yuk. Ya, seneng apa? Ya, artinya. Mangan dadak luru. Sebelum tuh. Ayam beli je yang anu yayane priwe. Ya seneng beli kami deh kadang-kadang hari menggawe ya joget-joget baik. Ya. Pakai nak joli ganti-ganti kerjanya kok dari tukang beca bae enak joget-joget boyok. Oh, berat. Ya berat ya. Aduh tuh sih lagi singin di bae. Sengaja men. Aja mene. Kita kodok boleh. Kodok boleh di sebelah mana? Los. Deh manci sih deh, dodok deh deh. Oke, aduh, ya sama teman-teman mohon lah, mu bolet, bu. Klasa. Bolet. Gelaran ning kene ki. Boleh sapu. Sanggine wis ning kelas mohon lah gelaran. Langkah. Hah? Langkah. Ya kali jokot dong ceruk mbok kami cara abi lho. Sudah kurang temen akal sih ya. Jarangan bae wis. Eda dinem dek. Nggih, Hekson. Edange anu suci. Nggih. Ayo kap lah. Iya. Kok sapu. Lumayan. Enak kabar sih Damit. Hah? Enak kabar gini. Kabar apa? Ya siji kita kulawas orang ketemu orang sira beli gini. Oh iya. Wis janji dah kita kapan-kapan nerek dolan mene. Bener. Loro yang kangen pengen ngenalakan kalau Rabini rawang kora wis lawu. Ya iya ki sing kaya kokok beluk. Oh, angker. Sudah dalam barang dewa sedih blak-blak tenang. Hai. Oh, sampai si busel bae. Terus ya mana-mana ya anak yang penting gini Min. Penting apa? Hah? Penting apa? Utang. Oh, lewat geger kalau dikira makin anu gini rezeki. Hah? Rezeki. Cocok rene sudah ada temen Ayo utang takang. Tuh kelambi kan. Waduh, remote banget cocok kelambir karung kok si Romo. Oh, si bicak kan. Ngeceh yo. Rezeki sih lah ini Min. Cang, coba ngomong kang bener lah. Kene di meja. Serok. Oma aja geger ya. Le. Dilala angguran suntek amrene soten kepokok ganit sobat par silakan tembeke tak pai weru. Iya, cocok. Niwang saja kita durung wara-wara kepokok gading sirabai kang dari sobat lah. Isun kelingan apa-apa nek.
Ari didolani miskat gua ari sok ngelik kowe mesti ngeplas. Ngomong-ngomong mi lagi waktu ning sira dolan ning omah isu ning ngarepan omah tanah kosong itu. Lah, ya. Krungu beja tambah rawat-rawat tanah mau ngandung bakal yang dunia pirang Bakal dunya pirang-pirang pribet. sebab sawising diselidiki ning para ahli sing luar negeri mi yen tanah kosong ngarepan rumah kita mau jare ngandung tambang emas Ya. kang beli bakal peragat 50 tahunnya di keduk mulane mbok menawa bisa gawe pegawean tumrap sing sapa kang masih nganggur Dadi tanah kosong nang arepe ira. Lamun dikeduk anak apane barang apane? mas Emas. ya mas Siapa kang nyelidiki? diselidiki sing tenaga ahli saking negara Saudi Arabia. Oh, bangsa tuan-tuan. Tuan, jare beli bakal peragat sana dan dijukut lawase 50 tahun nih. Wow, mangka para umat kita beli kuno. Iya, ya bener. Kin kang perlu tak kabarakan ning awak kira. Ya. Jare kapan kan tenaga ahli mau arep teka mrene mi tuan-tuan sing negara Saudi Arabia Ya. bakal digegerakan disaksini wong pirang-pirang utamane para penduduk sing kampung kita kabeh. Oh, dadi kini lamunan sekane teka golongan tuan-tuane tuli diduduk rakyat kini di awe guru kabeh konon Diawe rukun pada nyaksini ngeriu dikumpulaken. dikumpulakan Nah, tuli petugas-petugas kabeh apa? ya konyak seni mung ana syarat kang perlu tak titipaken ning badan ini. Apa coba sok. Sebab iki kang nyelidiki tanah kang dianggap ngandung tambang emas mau dudu wong kene nanging wong luar negeri yaiku tuan-tuan sing negeri Arab. Ya. Jare yen mengko penduduk pada ngeriu ana pantangan Tantangane beli kena jongkang-jongkeng ngarepe tuan-tuan mau kang lagi nyelidiki tanah. wah, Sing sapa wani jongkeng ning arepaning tuan mau arepan dihukum kang berlaku di negara kana ya. yaiku ditugel gulu nganggo pedang sing landhep. Oh, Yang bener. mulane kita pengen nyoba nih wong kampung kene. Siapa ya kang bakale wani jongkeng meleding pamer bokong ning ngareping tuan-tuan supaya ana wong ditugel guluwe kita pengen nyakseni sirame. Sirahe arep apa muni nyakseni mengkononku? Ya nonton artinya kayak apa ya gulu ditugel karo pedang goyang tebel toli ketepuk ndase beli kan tiba. Sisun lah. Hah? Isun. Sumriben. Isun kang wani, Sira kang wani jengking-jengking. wani Wani ayo. arep pedang pleding ning ngarepe tuan-tuan sing negara Arab. Iya. Aduh, sira kumit maling-malingane wong beli dua anak kan aja gawe geger ning jagat gak. Wis belilah arep nekat bae lah kadururi pakene. Lamun sira beli wawu dudu batur kita malos dan sira mau batur sobat nggo kita kelangan sira tugel ndase pisan. Wis tegak-tegakaken bae lah. Tegel-tegelaken, pengen wuru, pengen nyacak lah pokoknya. Sira ku temenan. Nekat isun. Tuh macam-macam temen kami ya. Beli percaya kita sira Hah? wani mau kono. Lamun sira beli percaya boleh botoan. Beli percaya Berarti sira itu kepercayaan nang kisu ya. sebab sapa wonge kang gelem mati mi. Mangka wis keceluk lah sing sapa wani jongkeng wani mleding ning ngarepe tuan mau bakal nilakani dihukum pancung siraku. Arepan sapa kowe? Ayo taruhan. Hah? Taruhan lah. Maksa Ayo. sirawani Wani. ditugel gulu emang kowe jongkeng. Iya ayo. Tulis saksenana delengan. Ayo. Mit sedurunge terlanjur isun ngupai nasihat ning badan mira. Hah? Aja nemen-nemen temen anggone sira nekat
abongane sira wong nganggur uripe bagen sora mong ngarapi niraba Alah, kata percuma hidupku duwe rabi ora pada kaya batur. Urip melarat bae. yen sira ngrasa durung cukup sandang durung keparingan dalan pangan mijing sabar sebab manusia nasib ana waktu Untuk sabar ya, mentua. bener jare wong tukang tembak krikil kali sekabe mungkari ngenteni waktu Priben. lamun kamit maksa gelem nurut ning nasihat kita pujari ramit Ya nekat-nekat lah kita. mung akibate sira bakal tugel ndase nanging kita ora percaya ning omongan ira sebab ning dunya sapa gelem menusa nganggur mati Ya memang kabeh manusia memong matiku. alah sira kulah memang priben da wong mati je maka dadaan pisan sapa wong kang gelem ah Ya usah taruhan lah, pun sudah beli percaya taruhan lah. temenan Ayo. sira pan gelem taruhan Heeh. pengen weruh sira taruhannya apa jari sira Uma priben Umahan. coba Rabinira diundang Rabinira Apa Kang? Iki, sekin mengkenen ya, saksenana. Ko, Iya. miskat tekam rene iku. Ya anak kabar lah, konon maksudnya mah. Awe weruh nang isun. Sebab tanah miskat arep dikeduk ning wong sing harabia. Jare anak masek. Oh. Dadikin garap muni taruhan. Taruhan. Sampeane taruhane tuli apa? Taruhan Iya. umahan. Alah, umasa. Tapake wong ayu ku arep anggo taruhan, kita yang ku arepan turu yang di sore kertek. Terus menang apa ke pokoknya menang. wis bagian yuk Kang, aja kesangka-sangkang. Pukat kita nih kue sampean mati. Mati endah. Perasaan enak gua wong matiku. bagian yuk bagian kang tega bayu Nah. ayo sekin marani we palura Ayo, nyaksi. ayo Ya. nyegel ya Jadi Kang, menang sila tunggu, tinggal ya. ayo Menang, ayo. si Pak Buna wasara lura Ayo. ayo Ayo. ayo Ya. Diteliti dingin min masih anak angkari tak beli Wes. rumah dingin kelurahan Tiba tekang bala desa nak tak kuwe baik ini. Istilah nekat temenan kini. itu sih yang ngomong garap abang ijo Bagus. coba digerayangi dingin sih persiapannya buat anak angkari jaga mek ngisi-ngisinakan Iya sira. apa KTP. hah Surat penduduk KTP. loh penting kumit Hah? KTP aja ucul-ucul hari sulit watir ditarong kantong hilang dikalungakan Wah, yang edan bae. jadi karena pribadi Ya wis sira tunggu kene bisnis ya. Sedelat lah. tunggu kene Iya sedelat. Tapi jam Melayu sudah jam minggat. hari anu kita pan warape dingin nih wong wadon ya Oh saya dinas mana? ya wong wadon durung rungu si kin ya neo umapan kanggo geredan kin Jadilah. sira langsung ning omah jukut KTP Iya. kok ketemu ning kelurahan be ya Ke balai desa ya. Ah. Jadi. ayo Ayo. Ya.
Apa Kang? Ada kekarik. Kang Kari apa? Surat penduduk. KTP keterangan. Kang, sampean kutuli sida Wis. kaya kononku. Dongak-dongak akan bayak. Muga-muga akan hasil. Sebab miskan dheweke ngancam lamun artinya bener-bener isun wani jongkang-jongkeng ning ngarepane wong Arab sanggupe umahe saesie. Wis Kakang, jari kula sia batalaken bae Kang aja luru gawe. Saja kaya konon gawe Kang mau ngajak wis batal bae. Kang. aja salah pendonga. Dongakaken muga-muga kang hasil amber sire enak jare sire aku pengen nyandang bagus, pengen buka gedong. Ya malingane nyanang bagus semua gedong gak Kang, hari jiwa sampean layang si percuma. Sebelum dari sira permisi. Karpe dewek bae. Aduh tamat. Mana bakal pribet kita ya. Ya muka-muka Kang apa Kang dikarepaken ingkang kami konon Kang. Kalau bengkok penyangkingan malingane Kang arep mangan marah nyanang bagus jiwa sampean pelayan nanging kula wong wadon ari ora nurut japriwe ari nurut japriwe. Kuasaku sing adil apa kang dicita-citakan kang kami buka kang hasil aja kewirangan. Ulang-ulang sineret kuning sineret kuning. Wong lanang teka to li laka. Mi. Ana Mak. Oh, ngorok ya. Beli ngorok di apa? Kerjaan sira ngorok ada kabar gembira singgung lanang. Hah, kabar gembira? Apa maning Mak? Mimi weruh yen tanah kosong ning ngarepan omahku jare ngandung tambang emas kang beli bakal entok 50 tahun lawase yang dikeduk bae. Iya bener wis ngrungu kulagan Mak. Malah minggu-minggu ngarep arep diselidiki ning tenaga ahli saking negara Saudi Arabia. Urungan tuan-tuan Mak. Oh, Ngrungu kulagan jare Pak Lurah. oh. Jadi bener ya Mak. Kita mau teka dolan ning omahe kami. Kanda soal mokonon. Terus Mung jare kita mongko yen ana tenaga ahli sing negara Saudi Arabia arep briksa tanakin bener ta belien ngandung tambang emas. Rakyat kabeh dikumpulakan kongkon nyakseni desek-desekan. sadesakin ki Mak. Ya, sedesakin karo tangga desa. Mung ana syarat. Oma sanajana desek-desekan pantangane beli kena jongkang-jongkeng utawa ek pledang-pleding bokonge ngarepane tuan-tuan sing negara Saudi Arabia mau. Sing sapa wani jongkang-jongkeng pledang-pleding ngarepane tuan-tuan mau arep dihukum nganggo cara negara Saudi Arabia, yaiku dihukum pancung, ditugel guluwe kelawan pedang sing landhep. Oh. Ya iya tuh bener. Masa ya wong gede arepan disingkur arep dicok-songgak soge karo bokong. Ya cuma iku kami batur kita nggur-nggur dheweke wani je sanggup jongkang-jongkeng sampai kita ketotoan lah Pak Sirawani. Kami sembarangan bagian dheweke mati. Wis bagian sora lah. Sampai kita saking beli ngandele saking beli percaya mi totoan.
lamun sira mengko wani jongkang-jongkeng pledang-pleding ngarepe tuan-tuan rumah kita saisine los nggo sira jare kita. Hah, kayak konon mak. Dheweke sanggup nih, kita beli ngerti kami tak pengen tugel gulu ya Pak. Wah, wong edan kan sih. Prangsane ari umur buana serepe. Mulane mi pada nonton bae kayak apa kewaniane kami isun beli percaya ning tindakan laning TKD badrangan batur sing cilik mula wis weruh modale. Tapi mak, masa umah saisine arep kanggo bore? Bagan mi saking beli percaya yang badan isun yen kami dulu dalan yang pati. Masa ya wong ni negara Arab baegan bliwani jongkang-jongkeng pledang-pledi. Mata derajat kami tarep mani kaya engkon. Isun pengen ngerula nyakseni wayang bae mencelate. Ndaseng kami bisa kelawan badan. Bener ya taruhannya aja umah mak. Wedus ta bebek. Alah saking dipercaya kita ning kami. Umah saisine. Umah saya sini. Kami sembarangan temen anggur-anggur wani arep njongkeng. Sebab kita wis keceluk ngrungula. Yen tani negara Arab sing wani jongkang-jongkeng ning wong pun sebab wong gedean kang tak kambane kuwi. Oke lamun disingkur konon. Pokoke lamun disingkur toli dipledingi. Wah, mundak. Pedangnya terus dilolos. Disabetaken ning gulu tugel kamu. Hukum pancumu kayak konon mak. Ah, kayak kon. Alah, kami dia bakal umure sedela. Bagan sorami bocah karepe dewek bae. Nah, para rabine beli gelem nasehati mak. Rabine sing elingaken nanging kami derupane nekat putus asa dalan urip. Mulane sekian mimi mengkoyen tekat tamu wong gedean sing negara Arab pada nyakseni aja ketinggalan. Ya pasti kula siapa maning parek. Dang dana sing tata cangcuta sing taliwanda aja parek-parek bokatan kepencuratan getieng kami ditugel das. Seumpama maning ting batinge kami sampai wani jongkeng nih. Ya mimi kang ikhlas umah kita kanggo taruhan. Ah, ya toh juga beli mungkin. Anggur-anggur umar pan. Go kami, pokoknya paling-paling kami pasti dihukum pancu. Malah sekian kimi kita ki beli sembarangan kini. Totoan umaku beli sembarangan kita niat geredan umah karo umre kamitku. Beli ngomong-ngomong nganggur, beli ngecak-ngecak kita kalau kami dia baik. Terus pribet. Arab teka marani kelurahan. Kang maksude nyegel jaluk disaksin ing palurah. Oh, kayak kono. Iya beli tanggung-tanggung perkara gini. Dari sakian mama arep marani umai Pak Lurah. Arab marani ing palurah. Kok kami deh anak kana? Wis jangan dinunggu ning kana. Wis les mak. Hati-hati ning umah ya mi. Iya mak. Mengko yen ana geger-geger, anak tamu wong gedean tenaga ahli soal penyelidik emas. Tak umumakan ning kampung kene. Rakyat kon pada nyaksini. Bener mak. Hati-hati mi. Iya mak.
Pripun Pak Kamit? Pada wonten perlu, Pak. Perlu pun apa? Perlu dinas, Pak. Iya dinas apa? Dinas kula. Ah, Niki mekaten, Pak. Kula ki ana sepekara rong perkara. seplekara. Sepekara kula ki arep alih weruh kelawan Bapak kang minangka dados kepala desa. Oh, bener-bener long perkara. Kali perkara, Dek. Kula ki lagi duweni minat tujuan, Pak. Tujuan kang kaya apa Pak Kamit? Punten, punten. Mana lah, Oh, mangga, mangga. Mana duduk. Wis tak angge nih. Ya. Pangapunten Pak Lurah. Oh, iya ya. Maaf. Amit kula jagong Pak. Mangga Pak. Serong kali lagi mangga. Buri silakan buri. Gancang tekan kene ya Min. Temenan isun sih. Strokake ngomonganing Pak Lurah. Wis ngomong mau ge. Aja mung pura-pura mate gawe sengsara. Niatira omongan acing sampai ketara. Nah, Aja sambat kaniaya Pak, sebab jagate arep raya. Sira bakal berlayar. tergantung milik. Kami sing melek-melek nyawang Palura, sing melek-melek nyawang balai desa, sing teliti-teliti menikmati dunia. Bonggat sira pengen cindek umure, strogake ngarep Palura ngomong. Aja berak-berak bae, sedang aja berak-berak bae. Wis lah. Alah, durung tentu cung nasibnya manusia sira. Alah wis ayo. Kader isun si jiwa tapi sira. Pak Kamit, kinki kelurahan. Nggih Pak Uning Pak kula. Lho ku si ribut ning kelurahan. Ya maksudnya mah kula kesengit, Pak. Iki perlune Pak Kamit karo pamiskat niku perlu kados punapa? Keten nggih pangi dados kula. Ngomong Lapor nggih. Nggih. Ya. Palura muga kauningan. Terus Yen ning ngarepan umah kula iku ana tanah kosong ambah. Mbuh tanah sapa. nggih. Krungu bejat tambang rawat-rawat. Bener. Yen tanah niku paribasane bumi tanjak bisa nguripi wong sejagat. Sebab menurut penyelidikan tenaga ahli, tanah niku ngandung tambang emas kang beli bakal entok 50 tahun lawase yang terus-terusan dikeduk digali. Omongan kun kupa jare sapa? Coba Bapak ngandel beli percaya beli, Pak. Kodikit. Malam Pak, minggu ngarep bakal ada tamu duduk sembarangan tamu panang tamu wong gedean. Iya bener. Tenaga ahli soal emas si negara Saudi Arabia. Rakyat-rakyat ning kampung kula bakal digering, bakal dikeri kokonyak seni periksaan tanah. Mung Palura Priben pamiskat. mengko yen waktu ning dugi tuan-tuan si negara Saudi Arabia. Rakyat kang desek-desekan pada nonton kongkon ngerupan tangane. Pantangane Prien. dilarang mungkuri tuan-tuan apa maning pledang-pleding jongkang-jongkeng. Alah, wes sing kita kang sanggup lah. Kodikit. Mangka batur kula aran kami dheweke anggur-anggur sanggup arep kaya kono. Yuk kula nekat Pak. Sejani arep sanggup jongkang-jongkeng, arep sanggup pledang-pleding si kamit mah. Mangka hukumane pa kula ngrungu dhewek sing sapawani pledang-pleding ning tuan-tuan mau. Nurut ning adat Arabe dihukum pancung ditugal bulu. Jadi kula kipas saking beli percaya saking sengite ning kamit. Lamun kamit wani gelem kayang konon kula gelem totoan. Saja ke banyak bicara.
Ayo nyegel, ayo nyaksi. Totoane Pak, yen kami gelem leding, kula umah saisine tak nekaken kabeh. Serok Pak, sakcenana Pak. Tugi mriki soteng balura. Kula ki panjaluk saksi, nyegel saksi sampe. Serok Bapak sakcenana. Strogapa segelan kami pengen mati cindak umure Pak, kula bakal kena umaan. Oh dadi pamiska diki karo Pak Kamit iki arpan totoan. Leres Pak. Nggih Pak. Miskat yen kala umay miskat saisine ketarik Kamit. Ditarik ning kami Tarik ya. kula Pak. Sebaliknya kami bakal cindak umure Pak. Apa totoane Pak Kamit? Pasti mati lah sebab ningal Umur, PPK lah kau kang gelem jongkang-jongkeng pledang-pleding. Jiwa Pak kula sih. Pak Kamit, pripun? Eling beli sampeane. Wah, saya dikun Bapak doa akan mawon lah. Ari jiwaku Pak Kamit umure sampean. Oke. Mending yen sampeane menang yen kalah priben. Salah nekat Pak kula sih percuma lah urip gah. Oh nekat konon. Nggih. Miskat Nun Pak. nekat maning. Aduh, kula sih soalnya mikir Pak. Oh, Mangga pikir. kantun didamelaken surate diketak-ketik tekan keruak di step. Iya. Gin mekenen arpan beli terima ya nyongan kita kewajibannya lurah. Leres. Jadi gin item di atas putih nyegel. Nggih, mangga. Leres Pak, leres. Si pamiskat karo Pak Kamit Ayo Mi, ada Ayo, sindang presen kelindang. kertasnya ke. nyegel Pak Kamit. Ah, Ajak pamiskat kelindang sira kudu bayar depan kalah kok liluru wes segala Alah, macem. ketemu ngomong sira ke. Ki Pak Kamit Wis sudah selesai. jempol ke. Ayo. Serap. Nah, awas sira ingat besok gigi sira. Aku rasa. Kulit rakyatnya kok pada kumpul kabeh aku nenekku. Iki teh tanda tangan dulu cap jempol mana? Iya, gini. Iya, hei. Wes beres ta, Men? Beres. Oh, rangkap telu ya. Palura siji minangka arsip. Sira siji minangka kang bersangkutan. Ya. Kita ya siji nyekel segel. Si. Ya Bang, ya ke. Kantong ki gua aja diawer-ewer aku nakangin kawur pisan sira. Bangsa. Nah, Ya wis Mit ya. ayo. Saiki tunggu minggu ngarep. Minggu ngarep sampai besok iki. Minggu ngarep. Minggu ngarep. Heeh. Bagus. Oma yen teka wong gedean sing negara Saudi Arabia sira kira-kira tekai kari Maksudnya? wong-wong wis kumpul kabeh supaya jelas Oh, ya wis lah. ya. Iya, paham. Iya kang melotot mata sira bari angop anu Iya, nganggep aku priben. arep kalah gini sira arep kalah gini Sira kang arep kalah grupuk. Alah kasih. tunggal ndake sira isak Apa? ayo ada siapa ya Wes ayo. ayo minggu ngarep tak eten ya Awas. ayo Lamun lari awas lah. Balik bae. Kaya-kayane dirongokaken rakyat geger ora karuan. Kula sing dadi rakyat ana seneng kurang hari kayang kenen si rasa kede rasa pusing kelabang budek
syukur. Aduh, ninggang karo somana kabeh. Wis pada panen ki dikihiyang yo. Sampun. Oh, syukur. Anu kabar gini yuk. Kabar pun apa? Kabar seneng, kabar gembira. Delat maning arep ndeleng wong jongkang-jongkeng itu gelendase. Oh, ki paingan rakyat geger bae kula kuwe kabar Mas. Go. Terus pripun? Ajak laleng yu eti. Nggih pripun? Minggu ngarep sampean karo durak. Pada nyakseni, pada dangdan warana tangga-tangga jana si ketinggalan. Jadi ada pada nasi kalah. Aduh, Pak. Kunku garpan minggu arep je, garpan nana seneng-seneng. Rakyat-rakyat pada ibur je pada ndeleng. Iya, seneng kunku jare kita simak. Oh, bapak sampean gini Yeti. Nggih. Anu, Wak, dari sampean wis tua, bakale umure ya dawa. Ana ngurang-ngur wong kang masih nom pengen sindak umure, Wak. Ya wis engko bae nonton lah minggu ngarep gawa. Liado kader gak? Ning ngarepan kula ning tanah kosong pun pasti ana ibur-ibur ana rame-rame. Ibur sote jare wong kang melu ngrasak nang sedih, rame sote jare wong seneng nonton nih. Nah, beli bayar, Wak. Mama wis tuh pengen nonton. Aja mak. Wedi. Yeti. Pripun? Oh, maaf pisan maning kula ngelingaken ning sampean. Bukatan sampean iklalen karo soma karo tangga kadang-kadang pada putar. Ajak lalennya yuk. Nggih mangga kesini. Ayo mu, mangga yuk, mangga. Mangga. Edi Gusti. Moga-moga perhatiaken umat sing lagi kayang kenen poyang payinganan. Aduh Gusti kami nang kada disaksi ya disaksi. Nah, sampean Ay, Kang kami wis balik maning selamat Kang Waras Kang. Hai durung Kang. isin ki nembe sing bala desa. Wis Kakang jare namanya wis bayar Kang ya. Saja salah pendonga, aja salah pendonga lah. Rawa kenang Kang kami. Kang kami. Hari umurku ora ana saline ora ana serepe. Ora ana serepe. Kang kami. Ulane arep karo sapa yen sampean mati. Lah sirah kemarin garesek kabeh gitu ah. Aduh Gusti kula mamong arep dadi rangga selawase. Ya syukur. Berarti saya ke rumah tangga kesetia lah. Kang bakal baik Kang lah. Waduh blenak. Blenakan sebab isu napa maning disakseni ning Palu lah. Kula kumbok wis mati bapak langka Kang. Ya yang sekutu-kutune bokatan
isun ki upamane tekang kalah ya keyakinan ditugel gulune ya suarga genawe ayu lah. Ayo, wis aja Abang Ijon lah. Aja diculnang dasek ujungi buntut deh. Tekelingaken ya. Yuk wis batalaken bae lah. wis Kang padang-padang sawangan matae lah. Kang welan-welan nyawang kula. Lakinya wis. Tadi minggu ngarep ya. Ayo. Tenang sih, tenang aja. Sembong ya. Ya. Oke, rongokaken ya. Sing penting sekini sun gawe akal kelawan sira. Akale kang kaya ngapa? Kang kaya ngapa? Kang Kamit. Kang Kamit. Iya, iya. Materan kulane buta huruf sampeane wong ngerti apa-apa. Kang Kamit. Sing penting sira ngobong keramas isun atus keramas. Kitane mati maning. Supaya suci. Oh, konon Kang. Iya, iya, iya. Terus? Ya tulis keramas dingin. Iya. Kalian bang, kalian bu. Sira kang
wis bagian lah. Kita lebih pikir ya riur tadi nang minggir segini nang kirang lamun bae mengkono lah. Brebel be banyu mata. Ya wis Kang. Hari sampean bokat wis kudu nekat. Hari sampean matang sudah sari ku pengen bahagia kakan keluarga. Nah, tuh nih kita menusak sapa wonge kang pengen benak. Ngerti? Kang kami Ya coba priben. kula siarep jejaluk karo Kang kuasa. Muga-muga apa kami cinta kening sampean terlaksana sana. Uruskin wis aja dang aja pak usah makan apa-apa lah. Iya. Wis aja wis encang diajar weteng ki. Kita puasa man. Ya mang saya hari kita wong lanang lekak-lekik sirene bepatok tekonon. Ya wis ayo Kang. Nah, tolikin makene. Kita rundingan lawan sira. Gawe akal, gawe teori. Akale priwen maning Kang kami jajak sangka-sangka pencebakan. Akale Iya. sira sekin gawe aklambi. Gawe klambi. Iya. Klambi kula. Ajak lambi dira. Lambine kita. Oh, klambi sampean. Bakale saupama dute langka kanggo tuku ego. Bahan apa? Encak tabiira kanggo soek lu ya. Dong do mana bari tangan wis lumbati kah? Ngaing-ngaing temen ya. Wis turut dan omong wong lanang. Kang kami baji cilik sinabalongan. Kula mau wadon si Kang arep turut omong sampean baik. Arep nurut. Turut. Nah, sawise klambi digawe ya. Boka tadi dijahitaken nang mesin silangka upae ora? Ya bating. Iya disulumbati bae bari dong, anu bari dom ya jarum ya. Celana kodok. Aja celana kodok klambi bae klambi anu ki potongan pinang ka klambi kurung jeblos kah? Oh, sing terus celana cukup. Iya. Cukup kone. Ya kurangnya kan sarung kita kah? Sarung kah tadi bagian ora belang-belang kah? Oh, model sing kaya supir kapal. Nah, sawise mengkonon ya kang modele kuan kayak bengkel kah? Kayak berarti Iya. bengkel kah? Ya, Oh, jadi lamun jare wong zaman pengen masalah kodok ora? ya. Nah, terus ngarepe ki taro anakan sing kira-kira gede sepiring-piring. Kancing. Iya. Ayo moyo. Ya kancing itu ditanya pun gede-gede arep kanggo apa Kang? Wis pokoke turu tanah lah, turu Iya. tanah. Isu ki ngomong turu tanah. Lah Iya. terus ning buriye ning ki parke bokong ki ya. Setrepe bokong ki. Karo anak kancingnya kang luwih gede siji aja kakek. Sing luwih gede Kang kaya ning ngarep. Iya, hari ning ngarep sih sepiring-piring gede ya, sepiring sengka. Iya, Nah, apa sih ning buri kira-kira sing setampah lah. sing satampak. Iya gede. Luruhe ngendi? Guntingi plastik mau gawe kaleng, tulis dicet modelnya kayak kancing tuh sila kurang akal temen ya. Oh ya, wis lah. Ngerti? Ya. Ya. Hmm. Nah, petak engko nang isun mangkat mana ning lapangan ning tuan sing desa negano sing negara Arab. Oh, kone sampean arep teka mana Iya. nganggo celana kinki. Heeh. Oh ya diarani wong edan. Wes pentingnya ganti keselamatan lah. Iya, bisa Ya. cari sampean bae. Nah, ya, saya.
sigar persiapan kula sebenarnya. Wis dangdan. Nggih. Oke, dinakian pakai kamu wong gedean sing negara Saudi Arabia gitu. Dinakian. Heeh. Ai kula ku masih bikelingan bae ya. Dangdan ya. Nggih Laki mangga. samene diajak ya. Nggih mangga. Kabeh tangga-tangga konyak sini. Tempatnya ini tanah kosong ngarepe rumah kula ya. Nggih mangga. Bapak. Melu beli, Pak. Melu. Ini tindakan kan? Dinakian jemaah makan. Ayo lah bapak ayo buru ya. Ayo. Aduh, asal tegat. Yuk. Tanah kosong enggak kan enggak. Coba iku. Bocah iku pinggir. Anak aman beli. Helikopter lu pakai. Helikopter. Awas. Atur tanah kosong ini lega iki. Apa kebugan? Kapalku. Ayo, apa sih? Unen, kapalku. Ya, Minggir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pinggir. Iya. Aduh. Tuan. Amit Tuan, maaf nggih. Kula kepengen salaman kalian Tuan. Selamat datang Tuan lah. Iya, Kula miskat Tuan. Kula kamit Tuan. Ku batur kula kamit. Oh, pamit. Nah, nggih. Kenapa itu pakainya bajunya kancingnya tuh besar-besar? Kadang-kadang bisa ngomong Tuan nih. Pripun Tuan? Iku kancingnya sampai gede-gede kayak kono ku apa iku? Iku klambi potongan apa model ndi? Oh, Tuan nembes merep nggih. Heeh. Kepengen anu Tuan, kepengen pengejelasan. Soale niki Tuan, kula kene kancing klambiye gede-gede sepiring-piring nang ngarepe iki masih durung aneh kene Tuan. Gimana pinten? Boten kang aneh. Apa kang aneh? Kang aneh tengguri kula ki teng bokong kula kancingnya lebih gede sing nang ngarep Tuan. Oh, ini bokong anak kancing kang luwih gede sing ngarep. Nggih, Coba kepengen weruh. kepengen weruh. Madepana. Tapi maaf Tuan nggih. Apa? Sanes kula ngina mengkene pohon kula jengkang-jengking nggih Tuan. Oh, beli apa-apa. Boten napa-napa Tuan. Mangga niki Tuan tinggal anak kok. Aduh, itu model. Iya dia letih kami.
Oke, sampun jelas gitu, Tuan. Iya, iya, jelas. Oke, sampun kesuwun, Tuan. Lamun ning Arab waktu pun pedang peding tetep tak hukum pancong. Cuma kita dalam keanehan anak anjing semono gede nih sampai aduh. Oke, Tuan. Tapi enak gemuyuk ini. Oke, Tuan. Dari bener nih negara sampean bahkan wong pledang-pleding iku ditugel gulu tuan. Benar, benar, benar. Nah ngapa kami sih beli tuan? Oh, iku sih ndeleng kancing ning bokong iku. Nah, ayo sira jam lalu. Ayo sira pekat. Ayo canakan doi. Ayo terus. Nah. Awas mentikan ah. Ayo. Ayo coba. Mana mentikan ah bongeng ah. Ayo. Mit ampun Ayo. mit. Sira. Priwet kan jam jane kesanggupan ira miskan. Mit ampun mit. Ampun apa? Ayo. Kita ya balik ke ngendi mit. Ayo maksa bodoh. Soalnya kita wis perjanjian di atas segel ning Palura. Kira sekin arus lah arus. Mit tegel ta mit. Ah, apa sih mau sombong sih? Matrankan isunku batur selawase sing cilik mula ada tegal-tegal Wes aja ke omongnya pokoknya pintu sudah terbuka. Sira sekeluarga kelawan Rabi Lira minggir. Umah saisye tanggung jawab kita milik kita. mi priben mi Jadi pribet ini mah. Ya. Ayo jawab. Tapi wah aja tegal. mi Masa karo batur garap tegal. Ah, laki Lira sombong sira kayak dari pandita. ada rabine Ayo. kedik ngintil Cari dewa. yarpan cuma Ayo meneh be. Syukur kang priwen kang. Mulane ke wong wadon ya. Iya, Kang. Tujuane wong lanang kekarepen wong lanang iku aja dicegai, aja dilarangi sebab kabeh wong lanang arep gawe bahagia. Alhamdulillah ya. Bakal kita tuku dress ya kang ya. Ah, tapi Udah jangan kang gede. gede ya kang ya. Kita ki duwe akal semene le. Lamun isun duwe akal model kayak ken pasti mati lah. Iya ya kang ya. Aduh sampean ora tak saka ora tak nyana. Ayo miskat, pribet sira ngomong aja pating terkutus bae, pating rembebel Iki pribet. kan pada nangis karo Ayo. sama misket. kamis ciraki caki ngapes temen badane kem Jadi kula itu lu ini ngendikan. Sayo miskat, miskat. Pergilah, pergilah. iya rianu nih maya beli tak kukui dan nyuwis nyegel segala macem nih palura Ya hari siraya blesi mas rok so kejogrok bae nang omah ira. Tindakin sepranane umaisun saya sini dari milik kira kami yayu sampai Nah, ngoton. kula si boten ngakoni kula siora ngukui dawirang kula wis kalah jaan Nah, sekian sira kang ikhlas kang ridho umaira wiwit dinae kita nggoni sun sekeluarga. Iya des sampean. wong wadon kelingan lagi waktu ning bangun umakian lakon rakyat lakon Pati krembebel banyu matane sepas ladas. 15. Wes aja demelasi. sedulur kang bantu binaan Mas, ayo. paribasan isun kumi meres keringat banting awak nyiksa balung kedepuk makaya wong loroan Jangan kecem-kecem kakang kami. wis Alah, dari no. kubuk masa dodo dumadaan ilang kegawani Miskat, ben mit sira ku ana bedele beli. ya iya Oh si mang. Kamu kan digawe aku nang pengauban, Mbak. Pengobat apa? Ah, sira maning. Benak ora wong di Sumpari. Ya anu ne mamang kita-kita ningan Kang. Wis menang sira.
Jaluk tempo 10 menit. Hah? Jaluk tempo 10 menit lah. 10 menit lah 10 dina. 10 menit singkian lilah pokoknya 10 menit kula yang abane ya wis lah apa. Sirapan rundingan kelawan rapi dira. Oke. Ayo. Tapi jaba aja nang jero jaba. Duh, aja kayak kamu gak Kang Kamit. Nyana disangka-sangka Palurah Bunawas sementara kulane ora duwe umah pengen nandon turu bani kelurahan. Angin barat ngajar layangan mengajar titiran melarat di bayangan kegembal di pikiran ora tak sangka temenyin kami dua kalakayan konon jongkang-jongkeng pedang pleding ngarepet tuan-tuan urung disembelih urung dihukum pancung si dadi geguyu gara-gara kami dua kalah gawe klambi langkah padan. Ayo, wis lebih 10 menit Durung gak mangko 8 menit maning mang 7 menit maning lah kula Sira di ngaret ya. dudu ngaret baka 7 menit si kula lakabane karo wong wadon ki wis los lah mang. Kage sore jagate kok bengi kok sira bisi damakate nginap maning. Aduh sampean kaderga kula nyaluk waktu mung 7 menit maning imang lamun wong udut ya mung tak sebatang. Lamun wong muter kaset ya mung sekleraman 7 menit. Ya, ayo coba. Ya wis gak masakin sih. Yang berarti kula wis kalah. Ya sekin sih ayu bae ta pada balik ning mama. Ning sapa mi? Ya ning mama tuh ligar penunggu ning main sapa kan wis duwe kenawa kami. Ari umamara dadi aget niku isine kedik nih sira meja crossing mebel ku yakin ki kabeh kok kamit biar kami derajat temen ya mi uripe Mang kitane padu jaluk kursi bae lah mang. ya si mang kamitnya Apa? jaluk kursi bemang mumpung kula durung ninggalaken rumah pak kari 5 menit maning mang jaluk rundingan mang lah. Akan si Kang Nakun Saja mau nimbakan bagen. Sira beli urung janji mau nih. Sira janji kelawan palura priben. Ya pugu ari konone segele ganyak seni Nah, ki segele masih ki, sira masih beli kertas masih. Nah, enak nang Kang Las Kang. Ah, bisa. Takitan memang Kang Kamit. Kami du yayu sampai Mungkin. tulung jaluk legalugine ati sampean wong wadon sesambat padu jaluk prosi nih pokoknya mau tuman kanggo perhatian wong kang sombong, wong kang takabur. ayo mi buntelana pakaian buntelana penganggon nyira bokat tue sangkutan pating stridil karo wong tangga blok kene gage diberes ayo kita pada mangkang Ayo mang. pasrah batin jaluk kurip ningong atua madran gana salis cun pusing kana yami mang kami jaluk tempo 3 menit maning wong wadon napan beres-beres Kok dingin maksudnya beres-beres itu beres-beres apa? buntel-buntel pakaian mangyari pakaian si masa iya wong wadone kon blinggawa pakaian kula kon blinggawa celana don mlaku bisa lembean Sirahe mau janji priben.
Uma saisine. Nah, ari jari tira pakaian ira lawan rabi ira ngendi naroe genae nang jero omah kiyen apa kesejaman ning omah kiyen? Ya cuma isi kudu nempel ning awak sih mang. Ya kun bae kang dinggone wis los. Ya janji kan isi geleku gereda numa ora mang. Iya geretan omah saisi ye. Seki garep melilit tamari tak ajar sirahat. Mang kita beli bisa lembean bak blinggo celana blinggo klambi. Lembean priben. Pakaian mawon Wis kang bagian kang duh ya melas nakal jangan kejam. Le. Tentu Waduh pakaian kula sarung lanang mawon mang. Cek kekin watone makine ke gembalkin ke tapi kini balakan ko. Me. Balakan ko. Ko. kakang sopan kang ya. Ya wis ya yu sampan kula titip ning sampean asal kang bisa ngeraksa. Sampun batas. Eman kula kelingan bangun umakien oli bekal keringet ketik kula. Jaluk pangapura oli sampean sekeluarga yang mang kamit mang bokat kula pengen salah. Anak urip anak pangan madran kan paribasan mung urip simang mungkari tinggal nasib sapa singgah. Las. Kang lega-lega ya. Kang ikhlas, Kang Ridho. Sang Ridho, pajak, Hah? sang mana duit melas. Sama duit kuda-kuda cilik tau wong sapir. Ya mau numpak kendaraan pokoknya wang. Yuk pangapura ya yuk salaman dingin yuk. Hari pula masa muda elu-elu ya. Skam salaman karo yayu sampen. Demis kem. Ji kula pangapuran. Aja tadi orang enak ya di hari pula mau madu mah pada bagus ya baik. Waduh, kok seberemat ngomong kayak anak sepur. Kamit ayu mang wis mang cek mang lah. Wes ya. Kin kita diarane sampean kang menang kula kang kalah ya mang. Gara-gara gereda numa ki Ya iya. truk tambah nana ayu mi kita Nas, malunga. makas. Misi. Oh, udah bilang belakang rupanya plikijak. Ganti kriuk kakak. Apa balik maning kah? Kula kudu batalan wong edo ya dudut tapi kudu bae kerekan dikari kerekan sioli beli di gawa mang. Krekan sih. Sirak dibalik mulak bae ya. Sak, nanti kerekan dirang nanti. Iku nih Katakan nikah. Nanti jadi. koyo pinggire komporku pinggire. Krekan kaleng. Hah? Krekan kaleng. Kerekan kalengku ang tutuk sombengku. Pasti yang dulu bae masih kandingan bae ya. Senda senda. Ah itu yang dulu kau ngongo rambutnya sampean masih kopar. Jane. Oh, ngecep dulu. Ya Las, kecap. Las, makan. Tadi kula diusir ya mang. Hai, itu harus aku lah kayak tak. Kulungsu. Ya kita ya ngomong morek-morek kan gereda numa pengen berumati ya kamit bule masih butuh kita umai digeret. Ya bukan. Hari soal rumah sih ada ganti ya, tapi umur jiwa langka. Wah. Duh ya Kang ya. Sampean ku bangsa temen ya. Bilang kan nikah. Kah? Posisi itu. Temen ya Kang ya. Retak sangka retak jana ya. Ya iya, mulane kami segala sesuatu iku wong wadon aja bae wani nangis wong lanang. Duh lekas. Apa nana pribasane jare wong Nembangka duren dawa geleduk bangsa ketiga. Tutu rakyat tutu sedulur yen wong lanang wis dadi laki minangka. Apa cekana? Guru. Nah, sih. Ya kah. Tadi berarti kun dudu rezeki milik sampean dewe kun Kang. Kita penting gawe nulung Kang. Ya iya. Tuh ayo kini ditemblok ya, dilapur supaya omahe bagus. Ya. Ya. Saya. Ya, pada mati lah. Ada Ya. lagi ya Kang.